Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang kula sepuh Mas Haji Keri Sularto. Kuwi adine Bu Padmi. Heeh, kuwi sapu kawate sing ngurusi rena-rena. Ha iya, klebu ngurusi rokokmu barang. Iya, biasanya aku ndalang iki goreng entuk 2 bungkus ngono tok. Bareng nang kene iso entuk 2 slop. Ha iya. Sesuk didol. Ha iya. Niki medal malih Pak Dalang. Rokok pirang-pirang bres. Nggih, niku nggih kanca-kanca, nggih. Nggih. Kanca-kanca sing khusus sesuk ra melu ning Lampung. Ayo ndang. Serasa marai panas Mas Imam orangnya. Ayo nggih. Iya Bu. Mbak Elisa, monggo. Mundut ibarat wong numpak Luar biasa. Tepuk tangan untuk Bu Kesi para lenggah wajan. Ambak wis meh 50 parandine nyengkok isi apike kaya ngono. Ha iya, mula anake nganti 4. Sik cilik-cilik kae. Iya. Angger adus tak dupak ya, ayo adus. Ayo ngono kuwi. Cilik-cilik ayo. Loh, anakku akeh sik cilik-cilik. Kuwi menandakan nek sampeyan iki karo aku ya tresna tenan. Oh, tresna sugih. Greget tenan. Wah, ya kaya ngene ra menghargai wong wedok. Menghargai, nggih. Nggih. Pripun Bu Kesi? Lah ya to aku ki kurang setia apa karo sampeyan to, Pak. Ning omah sampeyan yen kesel bar wayangan ya tak pijeti lho. Nggih, leres. Sampeyan lek ngelak njaluk digawene susu ya tak gawene wedang susu, kopi ya kopi, teh ya teh tak sak penjalukmu. Bojo sia-sia karo wong wedok ngono to, Pak. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Sampeyan aja nelongso kaya ngono kuwi. Awake dhewe omah-omah lak wis 16 taun to. Anake wis 4. Elek-elek aku kuwi anake kiai, anake kaji, mantan lurah ya dalang. Seksine piye akeh. Kapan aku njaraki wong wedok liya yen enek sampeyan? Ra tau Bu Kesi. Lho. Wis mulai payu pisan. Ya nenek ya. Lho, bapak-bapake preso kabeh lho, sing ndelok iki lho ngerti. Bojo menjelomrongkan wanita ngono to, Pak. Oh iya. Ya pancen aku saiki semanak 4, ketok peyot, ketok tuwek kalah lek karo Winong, aku ngerti kok. Ra masalah sih enek kristal ra masalah. Ayo. Monggo, ayo. Lumampah tanpa neng madyane ing jala nidi kanca-kanca sampun pikantuk rokok sedaya kanca-kanca.
Alhamdulillah. Iki pokoke panen rokoke pirang-pirang. Lek pas sepi tanggapan ngono masalah rokok siji nggih wong loro. Ayo. Bareng dolaris kemplelet. Rokoke ndekek ngene lak cukup to. Ndekek bar disumet terus ndekek. Ora, bareng rokok akeh. Ngono kuwi. Ra umum. Ayo, Enek sing alur kidul gorek tokno ya enek. Ayo, wonge teko. Ayo. Kelasne, Bu. Temah gonjeng anggen jongneng pagulingan. Ya, bacute selendang biru pamundute Bu Padmi ini adalah doa yang indah, insya Allah gawa berkah. Mergo selendang itu simbol keindahan, biru adalah bisa rukun keluarga besaripun Bu Lurah, Pak Lurah kalian Bu Padmi. Wah iya, monggo dados. Nyobi sewanten kakung Raka Mas Muhammad Taslim. Wah iya coba kaya apa? Monggo. Hanyela janji selendang biru amung ngenaki hati nora tekan batin setiamu. Kor Putri sekali lagi, yuk. Tetap ono janjimu selendang biru.
gantos Mas Joko. Tapi monggo Mas Joko Rianto. Iya. Awut jenenge wong ora. Hanyelai janji selendang biru amung ngenaki ati ora tekan batin setiamu Kakung Putri bareng yuk Selendang biru Guru Pak tatapono janjimu Selendang